Sing terakhir setiap dungo pengantin niku lak mugi mugi barokah. Makanya dungo nih pengantin niku lak mboten dungu dangu. Dua dua barokah wa alaika wa jama'a bainakum fi khair. Intine pengantin niku no uripe barokah. Barokah niku nopo sih? Barokah niku ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Jahe digawe keripik, tambah suwe kudu tambah api, ojo dadi gaplek peringkilan, tambah tuwek tingkai gak ka, rowan tiang yang boten Adi barokah, supaya nganten niki barokah Tenndonya niku sumbere barokah niku enten tiga pokoke gelem ngabi i wong telu niki yakin uripe barokah sinten wong telu sing jadi sumber barokah niku nomor setunggal tiyang sepuh pulo lan panjenengandinjenegan pokok endi wong tua apa maneh wong tuane se urip cepet nang dimulyakno jalu apa nang dituruti nak wong tuane empun seda pun wafat aja bosen-bosen dongakno iku diantara cara mulyakno wong tua. nak anak niku gelem mulya ono wong tuwa yakin bakal dimulyakno karo Gusti Allah ridha Allah Fi ridho waliden wa subtuloh fi suhtil waliden. Ridone Gusti Allah, senenge Gusti Allah niku tergantung ridone ni wong tuwo. Tergantung senenge wong tuwo. Nak wong tuwo niku seneng ambek anake, nak wong tuwo niku ridho ambek anake iku dalan bakal disenengi karo Gusti Allah. Sing nomor 2. Tiang ingkang sumber barokah niku jenenenge mara tua. Mara tua niku wong liya sing dianggep koyok wong Tu mulyakna mara tua, padhaekk mulyakna, wong tua nyusahna mara tua ya padhaekk nyusahna wong tua aja sampai mbek anake arep, Ambek morotuane ora wawuh. Tenten? Wadah mali. Yang biak anak itu doyan kok ambek wong tuwane gak doyan. Ini anak meletek soko ndi. Ini ku wong tuwane pengumuman. Jadi no nomorotuwan ini ku sumber barokah. Makanya ketika terjadi abdu nikah. malaikat niku ribuan menyaksikan di atas. Ketika calon suami mengucapkan kobil tu nikah, niku mandi mandi nedungo sebab barokah saking Allah, rahmat saking Allah niku diturunkan pada waktu itu. Ketika sang suami ngomong saya terima, ngomong ngotot gitu, sing mauune haram dadi halal sing maune maksiat dadi pahala sing mauune wong liya dadi keluarga gara-gara ngomong qbilu saya terima makanya ketika pada posisi itu ketika menyaksikan pengantin niku dongo sing mustababah ajala lindung ngongoone Gusti Allahu ketika nyaksikan ngantene ojo bingung selfie mawon pak Mutu, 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 mutu. kayak status tok lali ambek do makanya mantun acara niki ketika hadiri pernikahan sengakah keh khususnya pada prosesi pernikahan sang suami ngomong kobil tu nikah sing pengen cepet oleh bucu dongo nang oleh bojo sing pengin duwe anak ndonga supaya duwe anak sing isek utange akeh ndonga utange nang lunas apa meneh wong sing diutangi gak gelem disauri Allahumma amin pun sakmenten mawon mugi-mugi acara dalu menika dipun ridha nikale Allah kita dongakken mugi-mugi sedaya hajatipun Bapak Ariadi